Wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudaya amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa min anwa'ihi lan iku setengah saking pira-pira warnane tafakkur. Anta tafakkara utawi yen to mikir-mikir sapa wong fi 'izami haqqillah ing dalem agunge hake Allah alaika nyatase sira wa kasrati tafsiri kalan akeh pepeko ira anil qiyam saking jumenengi fi huquqi rububiyyati kelawan pira-pira hake kepengeranan ing Allah. Wa husnut tafakkuri utawi baguse mikir-mikir bidzalika ing dalem mengkono agune hakullah yusmiru iku buahake apa husnut tafakkur al khaufa ing wedi wal khasyata lan tegese wedi wal hayya lan isin minallahi ta'ala saking Allah ta'ala. Wa yab'atsu lan grikehake apa husnul tafakkur ala tashmir ing atase jancuk tali wondo wal jiddi lan mampang fi taati ing dalem taat maring Allah wa iqamati haqqihi lan jumenengi hake Allah ta'ala ale moho luhur sapa Allah. Kemudian Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Hajjaj memberi nasihat wa min anwa'ihi lan termasuk dari bagian tafakkur niku menurut jumhurul ulama ala khamsati awjah. Tafakkur itu terbagi menjadi 5 bagian. Adapun nanti ada macam-macam itu pembagian cabang-cabangnya, tapi yang inti ada 5 tafakkur yang dianjurkan, yang diberi pahala. Tafakkur tentang keajaiban ciptaan Allah yang membuahkan ma'rifat mengenal kepada Allah yang pertama. Yang kedua, tafakkur tentang pemberian Allah kepada kita berupa nikmat dalam sudut pandang agama maupun dunia. Yang ketiga adalah bertafakkur tentang agungnya hak Allah, hakullah, yaitu kita sembah, kita taati. Wa kasrati taksiri ka'anil qiyam bi huquqi rububiyyati, dan kealpaan, keteledoran, kedurhakaan kita di dalam melaksanakan atau memenuhi hak-hak kita terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang dhewe hak karo perusahaan nggih. Hak niku kan sesuatu yang didapat, kewajiban sesuatu yang harus dilaksanakan. Hak kita terhadap perusahaan saja kadang kita meninggalkan perintah Allah. Terkadang kita meninggalkan istri, meninggalkan keluarga demi kita memenuhi hak daripada perusahaan kita. Tetapi terkadang hak-hak kita kepada Allah tidak kita penuhi, sehingga kewajiban, apalagi kewajiban kita kepada Allah terkadang niku tidak memberikan hak kita kepada Allah, tapi kita menuntut
berbagai macam kepada Allah Subhanahu wa taala. Dhewe mikir sampean niku nek karo Gusti Allah menurut sampean niku akeh taate apa akeh maksiate? Temenan ora? Rumangsa kaya ngoten apa mboten? Pernah rumangsa akeh dosane apa akeh ganjarane? Nek nang ngarepe Gusti Allah pernah sampean rumangsa apik apa ala? Jadi mikir, paham ya? Padahal Allah memberi kita kewajiban. Niku jarene Syekh Ahmad bin Athaillah As-Sakandari, alima qillatan nuhudil ibad ila muamalati. Alima itu Allah mengetahui qillatan nuhudil ibad. Allah mengetahui tentang sedikitnya semangat atau bangkitnya seorang hamba kepada berhubungan kepada Allah, atau cara gampangnya Allah mengetahui kemalasan hambanya dalam berhubungan dengan Allah. Allah niku kan sing gawe sampeyan nggih. Allah ngerti alima qillatan nuhudil ibad. Allah mengetahui malasnya ora bangkit, ora semangat para hamba terhadap hubungan kepada Allah. Sampeyan niku nek kon muamalah berhubungan dengan Allah niku males apa mboten? Tapi nek hubungan karo cewek sing ayu semangat nggih. Hubungan karo perkara sing menjanjikan duniawi, menjanjikan duit sing akeh, bejane ring luar negeri, bejane luar kota, semangat mboten? Tapi nek hubungan karo Allah dhewe niki qillatan nuhud, males, sungkan. Fa'aujab alaihim wujuda ta'atih, maka Allah mewajibkan kepada mereka, maksudnya kepada hamba-hambanya, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah ngopo kok taat maring Allah diwajibke? Karena Allah ngerti wong sampean diwajibke pi sungkan napa mboten? Aja meneh dipaurake. Fasaqahum ilaihi bisalasil ijab. Dari Syekh Ahmad bin Athaillah, lalu Allah menggiring mereka, yaitu para hamba, kepada ketaatan dengan rantai kewajiban. Sholat sing wajib niku 5. Toharoh, membersihkan diri diwajibke, ngerti sampean niku nek kon sesuci kon resik-resik pancen sungkan nggih. Maka aja buka, heran Tuhanmu min qaumin, dari kaum atau orang-orang yusakuna ilal jannah, yang digiring masuk surga atau digiring ke surga bisalasir, dengan rantai. Kudune mlebu swarga nikmat niku seneng napa mboten? Mlebu dhewe napa mboten? Tapi krana Gusti Allah ki ngerti nek sampean ki wong deweh nggih, wong males, maka kalian ditarik menuju surganya dengan rantai kewajiban. Sampai Allah niku dalam tanda kutip nih gawe dhewe heran dhewe. Ana peribahasa Arab kaya ngoten, aja buka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasih. Tuhanmu ini heran kepada orang-orang yang dikirim ke surga ditarik dengan rantai. Mlebu swarga niku sampean sedina dihayya ala shalah ping pira? Ping 5. Dudu Gusti Allah majibke sampean krana Gusti Allah sengit karo sampean, kaya jenengan duwe ngoningan wedhus nggih, tujuane wedhuse dirantai utawa sampean duwe ngoningan jaran tujuane diwe tali krana melas napa krana sengit. Ketika kambingmu pak mangan
sesuatu yang membahayakan, pak mangan gadung apa pak mangan kecubung nggih mau tarik tambahin apa boten, utawa sapimu utawa jaranmu utawa kambingmu pak ketabrak sepur mau tarik apa boten. Jadi Allah merantai kita dengan kewajiban itu untuk menarik kita ke surga. Karena wis ngerti setelah jenengan urip nang donya weruh gemerlape donya pasti sungkan berhubungan dengan Allah. Bukan biye saurunge sampean ring donya dialas tu birabbikum qalu bala syahidna nggih Gusti Allah ngerti. Nek kowe wis dipleser ring donya mesti lupa kepada Allah, mesti berpaling kepada Allah, maka engkau ditarik menuju surga dengan rantai. Jadi menungso niku antik napa mboten? Pak mlebu swarga kok dipaksa. Nah malah mlebu neraka dimanggake nggih. Mlebu neraka monggo. Tapi dengan mlebu swarga krana melase Gusti Allah karo jenengan kadang ditarik dengan rantai. Makanya aujaba alaika wujuda khidmatih. Allah mewajibkan khidmah, mengabdi kepadamu atau mengabdi kepada Allah, maksudnya nggih kewajiban terhadapmu mengabdi kepada Allah. Wa ma aujaba alaika illa dukhula jannatih. Dan Allah tidak mewajibkan pengabdian kepada Allah kecuali masuk surganya. Paham ya? Kewajiban-kewajiban sing diwekehke Allah kepadamu bukan karena Allah butuh kepadamu. Jenengan kon salat, jenengan kon poso, jenengan kon zikir, jenengan kon husnudzon, jenengan kon ngaji. Niku nggo awake sampean dhewe apa nggo Allah? Kok kuwi dhewe sembrono, dhewe sungkan nggih. Kaya-kaya nek iso luru ilmu sing kira-kira nek ora salat ki ora dosa. Kira-kira sing ora ana kewajiban kae iki. Makane Gusti Allah ngerti nek menungso niku duweni sifat males untuk berhubungan dengan Allah. Jadi nek sampean males niku ora usah heran. Gusti Allah wis ngerti nggih. Makanya Allah merantai kita dengan kewajiban. Wis dirantai pin dhewe berat napa mboten? Wis dirantai pin dhewe cok berontak ora? Pengine nyemplung ring neraka. Karang dhewe iki coke ingon-ingon budhu nggih. Nek misale dhewe ibarat kewan ora nut karo tuane. Wong Pak dijak ring swarga sing penak tapi ngloyor-ngloyore ring neraka. Niku karena kasrati taksiri, krana sedikitnya, krana banyaknya, maksudnya banyaknya kealpaan kita, kekurangan kita kepada Allah. Nes diwi tafakur kaya ngoten wa husnul tafakuri fi dzalik. Berpikir yang baik tentang keagungan haknya Allah, kekurangan kita, kealpaan kita menjalankan, melaksanakan atau melakukan hak-hak kita kepada Allah, yusmirul khaufa wal khasyah, akan melahirkan rasa takut dan ketakutan kepada Allah, akan melahirkan rasa takut. Wal haya'a minallah, akan melahirkan malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kekuranganku banyak, kemaksiatanku banyak, dosaku banyak, tapi permintaanku kepadamu juga banyak. Kudune sing nggih. Wa yab'atsu 'ala tashmir, kemudian memotivasi, nyemangati ngumbrigahke Camcut tali wondo niki bersegera mensingsingkan lengan baju nggih. Camcut tali wondo niki bahasa Indonesiane menyingsingkan lengan baju, yakni semangat
wal jiddi wal fi ta'ati, dan bersungguh-sungguh di dalam ketaatan kepada Allah, wa iqamati haqqihi ta'ala, dan melaksanakan hak-hak kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, menunaikan hak kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu jenengan ki mikir kaya ngoten apa mboten? Apa rumongsane taate sampean ki wis akeh, ganjarane sampean ki wis sak gunung kelut misale nggih, padahal ora duwe ganjaran apa-apa. Lagi dia mikir betapa agungnya hak Allah Subhanahu wa ta'ala, betapa banyaknya kekurangan-kekurangan kita, kesembrononan kita, kedurhakaan kita kepada Allah. Sampai sangka ngertine memang menungso niku duwe watek bangkang. Karang sing diwe nafsu niku memang menungso nggih, menungso karo jin. Di menungso niku perangkate ruh nggih, nang jerone ruh ana perangkat, ana aplikasi arane nafsu karo akal. Nah, ketika nafsu itu dibuat oleh Allah, didelehke nang neraka, tapi tetap diwe kebutuhan-kebutuhan dari surga, didelehke nang neraka selama 70 tahun, tetapi keinginannya dituruti. Jadi nafsu itu sebelum dimasukkan ke ruh manusia, ditaruh dulu di neraka. Tetapi setiap ia minta dituruti. Minta jeruk dikirim di surga, minta nasi dikirim dari surga, minta cungur tuan misalnya nih, pokoknya kabeh dituruti. Setelah 70 tahun diangkat dari neraka, ditanya, siapa engkau? Man anta, ana, anta. Aku adalah aku, kamu ya kamu. Kowe aku. Dari Gusti Allah kowe pancen kemblete kowe. Akhirnya dideleh nang swarga penuh dengan kenikmatan, tetapi keinginannya tidak dituruti. Jaluk sego ora turuti, jaluk mangan ora turuti, jaluk minum ora turuti, jaluk sing enak-enak ora dituruti selama 70 tahun. Kowe seleke-leke lemes ditakoni, sapa kowe? Siapa dirimu? Ana abduka dhaif. Sayalah hambamu yang lemah. Setelah dilemahkan seperti itu, baru dilebokke nang ruwe menungso, nang ruwe Nabiullah Adam alaihi salam. Coba ra dikopi apa ora luwih liar nggih. Berarti kuncine nafsu niku kan aja dituruti, nek dituruti pancen ora nonteke. Memang nek dhewe ndelok realitas di lapangan, kakek-kakek umur 82 sik pengin gendeng cewek umur 28 nggih. Fakta kan kaya ngoten. Ana nenek-nenek umur 71 isi luru brondong umur 17 tahun. Niku sampean aja sampai diuji kaya ngoten nggih. Ana sing kon lho pripun Kyai? Wong jamur 17 kok iso kedanan karo nenek-nenek sing umur 71. Ya kuwi ujian. Nek pancen Allah gawe kowe jatuh cinta karo wong umur 90 bisa. Jare bolos sing takok aku aja diuji kok kowe wis ah. Kan aja moyo ndak apa mondok nggih nyatane ana. Memang nek dituruti ra ono entek, nek ora dibendung dengan izin ya ora ono apa, ora ono entek. Nafsu niku aja dianggap engko umur 40 ah. Dene 40 sampean sing wis 40 sik utuh keluar ora. Hah? Ya sik utuh. Engko umur 60 umur 60 sepuno yo sik utuh bae. Nek wong ayu tetep seneng napa mboten? Nah urusan nafsu niku nom terus, tapi nek kon ngaji ora isin wis tuwa. Tuduh Quran aduh mripatku kok remeng-remeng iki. Wis tuwa nyong tapi do ngetakok, ayu purake dhewe wah bening kae. Niku dhewe. Dadi Gusti Allah sing gawe niku ngerti. Jadi nafsu niku
tak peleni nggih dididik dhisik karo Gusti Allah. Nek akal begitu diwehi ilmu dicipta ya ana abduka sayalah hambamu yang lemah nggih, lalu akal diberi berbagai macam keistimewaan karena mengakui kelemahannya, sehingga kekuatan akal lebih dahsyat dari arasnya Allah. Jarene Imam Ghazali nggih, bisa gawe wesi mabur, bisa gawe wong hubungan luar negeri dalam waktu yang sama nganggo handphone misalnya. Kekuatan akal, nafsu karena rumangsa kuat ra iso kae iki, bisane mangan turu niku nek sing durung duwe bojo, nek sing duwe bojo ya rong minggu pisan, pos minggu pisan no tambahan kelon nggih. Bisane kok tok ra iso kae iki, karena dia merasa dirinya hebat. Jadi kunci daripada nafsu niku ditahan. Makanya nek ditahan suwi-suwi dia akan melemah. Walaupun gue teori nggih ditahan mawon. Misalnya sampean pengen liren hubungan karo cewek umpama gampang diblokir, apan WA aja dibales, ditahan. Apan Pak Bilo liwat ngegang pengen weruh omahe, bilone regang siji. Pokoknya dilawan, suwi-suwi dia akan melemah. Tapi nek dituruti, nek iso pada subuh tunggu terus pengen nang omahe nggih. Tangi turu pengen nang omahe ban dhuwur, pengen nang omahe niku nek sing si enom-enom. Kuncine nek ditahan suwi-suwi ya terbiasa. Niku teori. Sampeyan sing ngerokok pengen liran ngerokok gampang. Janji sampeyan ra liran ngerokok, ketok kupingku nggih. Apaan Pak ngerokok? Nafsune ngejak ngerokok mun dhisik sak jam meneh. Gampang ditahan. Donge wis sak jam tak kondo meneh mun dhisik sak jam meneh. Maksudnya nafsu lho, paham nggih? Nafsu ini kan diri kita sendiri. Wis sak jam meneh kondo meneh mun dhisik sak jam meneh. Mesti liran apa mboten? Ora usah nganggo dom, ora usah nganggo wirid. Wirid ku meremet nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ngerokok raketan siji-siji saya ngutanggo pengin ayo. Nah dituruti walaupun saya menghukumi ngerokok makruh monggo, ini hanya contoh simpel saja. Bukannya ono rumus pengin liren ngerokok priye ditahan bae. Dibungi-bungi rokok enang irungmu nggih monggo dhisik sak jam meneh. Sampeyan sok tafakur kok ora sih. Ngundang awakmu dhewe kok. Niku contoh saja. Jadi memang Gusti Allah sing gawe ngerti alima qillatan bil ibadillah muamalati. Allah tahu para hamba ini malas nek diajak hubungan karo Gusti Allah. Fa'ujaba alaihim wujuda ta'atih. Maka Allah mewajibkan kepada para hamba bentuk ketaatan kepadanya. Fasaqahum ilaihi bisalasilil ijab. Maka Allah menggiring para hamba kepada ketaatan dengan rantai kewajiban. Ajiba rabbuka, heran Tuhanmu, min qaumin dari orang-orang yusakuna ilal jannah bisalasil, yang digiring masuk surga dengan rantai. Nah, sampeyan ora dirantai cok mlebu neraka kabeh nggih. Dirantai dengan kewajiban, ditarik sedina ping 5 biake sing gloyor mlebu neraka. Aja meneh dicol-colke cok swarga sepi cok nggih. Widodarine ra payu cok. Wong wong sakniki kaya mlebu neraka iki penakne mlebu neraka kaya temune artis ayu-ayu. Padahal Allah aujab alaika wujuda khidmati. Allah mewajibkan khidmah, engkau mengabdi kepada Allah, diwe kewajiban niku wa ma'aujaba alaika illa dukhula jannati. Dia Allah ini tidak mewajibkan sesuatu
kecuali membalasnya dengan masuk surga. Saya nemu boten terkadang yang jenengan diwe kewajiban kalau perusahaan itu kan bukan untuk kebaikan jenengan, seringnya untuk kebaikan perusahaan. Nek sampean loro 3 bulan ramangkat apa Pak dibayari terus. Nek sampean mati, apakah perusahaan itu akan mengenang jasamu? Sampean belum mati itu sakit sing Pak daftar nggih, sakit sing Pak ganteni posisimu. Ini bedane. Terkadang kampus perkuliahan ngei sampean kewajiban mereka menuntut haknya sebulan kudu bayar SPP 1,5 juta umpama. Niku yo sering nggo keuntungan kampusnya atau pendidikannya. Terkadang pendidikannya yo ora mutu nggih. Terkadang dosennya yo mangkate karepe dhewe. Tapi mereka menuntut haknya. Telat sidik langsung di WA kapan dibayar misalnya. Tapi ini Allah mewajibkan kita bukan untuk mayah kita nggih, bukan untuk membuat kita sengsara. Makanya itu aji baru buka mingkau menyusakuna ilal jannah bisa hasil. Ono makalah dalam peribahasa Arab, Tuhanmu ini heran kepada kaum, kepada menungso-menungso, kepada orang-orang yusakuna yang mereka itu digiring ilal jannah kepada surga bisa hasil dengan rantai-rantai salasil nih, rantai-rantai silsilah ya maknanya apa rantai mata rantai nih di sampean gulune dirantai dengan kewajiban. Padahal kewajiban itu sithik nggih. Dene sampean pengen dadi hambane Allah ya lakukan kewajiban. Tapi ini sampean pengen dadi waline Allah ya lakukan kesunahan. Maka wong sing bisa nglakoni kesunahan niku orang-orang yang terpilih. Contoh sampean bar salat nggih. Bar salat kemudian zikir-zikir niku kan sunah. Tapi nek sampean wis dadi wong tarekah, dadine wajib. Zikirmu kuwi dine apa? Wajib. Zikir tarekah nggih. Wong sing melu tarekah diarani sufi. Sampeyan pengen dadi wong sufi ora? Ya melu tarekah ati sufi ya, Bu. Nek dhewe sufi temenan apa nyufi nggih? Apa suka pikiran? Apa suka film? Apa sapi? Ilmune sufi tapi kelakuannya apa? Sapi. Sapi Pak ora seneng apa? Sufi nggih. Makane wong duwe keistimewaan ketika amaliyah sunnah ini dijalankan. Ya innallaha witrun yuhibbul witr. Allah ganjil suka sesuatu yang ganjil. Makane karena Allah mencintaimu, maka Allah memanggilmu sehari 5 kali. Jika engkau yang mencintai Allah, maka engkau akan datang kepadanya lebih dari 5 kali sehari. Makanya minim duwe sholat nafilah, duwe tambahan. Raketan witir siji, raketan duha 2 rakaat. Nek kegolong dhewe orang yang dicintai Allah Subhanahu wa taala. Orang nganggo sholat ya namaliyah liya zikir. Zikir niku nek sing urung tarekah kan sunah. Tapi nek wis tarekah dina apa kewajiban ketika wis biat karo guru itu pun menurut kemampuan masing-masing. Makanya wong sing iso ngamalke amaliyah tambahan akan memperoleh cinta Allah. Kari-kari dhewe kewajiban pinyoro nggih. Pak Didi hamba Allah pinyoro, sering keliwat, sering qadha nggih, kudune melahirkan rasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai nek kerja telat terus pisin apa mboten? Tapi nek salat karo Allah sering telat isin apa mboten? Mboten nggih. Biasa tok nggih. Nah niki dhewe niki kadang kumrunge ten mriku. Padahal berpikir tentang banyaknya kekurangan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala akan melahirkan rasa takut, rasa gentar,
dan rasa malu, kemudian menjadikan kita semangat melakukan ketaatan kepada Allah. Isinah yang karo Gusti Allah wis tundang hayya ala sholat, brene sholat hayya ala sholat. Tujuane Gusti Allah ngongkon sampean sholat niku Pak Maya apa Pak hayya alal falah? Padahal nek kowe sholat hayya alal falah, engkau akan memperoleh kebahagiaan fid din wa dunya wal akhirah. Nek Gusti Allah heran, kowe Pak diwe enak kok kudu di rantai, kudu diborgol. Biasanya wong dirantai kan Pak digoreng penjara nggih. Ana ora wong dijak mangan-mangan dirantai sampean tak ora. Undang resepsi nggih teh rantai. Undang prasmanan teh rantai ana ora. Biasane dirantai niku ya mlebu apa? Penjara nggih niku nek menungso. Nek Gusti Allah ora ngerantai sampean Pak mlebu ke sampean ring swarga. Makanya terkadang di WC ya Allah nyempak mlebu swarga kok jarang mau rantai. Dirantai kuwi berut-berut kaya ngoten nggih, ngungkuli kuda liar, ngungkuli sapi edan nggih. Aja meneh kok dicol-colke. Kudune di WC. Padahal kewajiban itu hanya sedikit. Sedina ping 5, tapi dhewe kadang tidak mampu nggih karena kita menuruti nafsu kita. Jadi nafsu niku aja dituruti, mukane wanahan nafsa anil hawa, menahan nafsu dari keinginan-keinginan. Jadi nek sampean bertanya tentang nafsu, misalnya nafsu karo cewek umurmu sampai kapan? Ya sampai mati. Umur 90 tahun entuk perawan umur 20 tahun biyono. Paham nggih? Umur 81 cewek umur 18 tahun. Kacake pira kowe? Angkane otok dibalik nggih. 81 karo 18. Sampeyan sing jomblo kalah saing ora? Wis mahare sawah montor sampeyan kalah saing. Niku nek dituruti kabeh pancen ora ana apa? Ora nontek, kudune dhewe ana pengontrolan, ana pengendalian diri, terutama niku eling Gusti Allah merantai, membelenggu kita niku tujuane narik. Nek sampean wali-waline Allah, kekasih Allah wis ora krana kewajiban, krana cinta. Makane jare wali-wali Allah sing wis sumare nang alam barzah, mereka tetap biasa melakukan sholat. Ketika aulia ini di alam dunianya dulu ahli baca Al-Quran, di alam barzah tetap baca Al-Quran. Ketika engkau bisa bertanya umpama, wahai waliullah kekasih Allah, mengapa engkau masih membaca Al-Quran? Bukankah sudah pensiun kewajiban melakukan ketaatan? Jawab wali, saya membaca Al-Quran bukan karena kewajiban, tapi karena kecintaan, karena cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi aulia-aulia sing nang kono niku ning dhewe kan mati wis seneng Pak turu Pak pensiun nggih. Ora kon salat, ora kon poso, ora kon zakat, seneng pensiun turu, tangi juk-juk wis kiamat mlebu apa? Swarga pernae nggih. Wis rampung kewajiban. Tapi nek para aulia wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Mereka tidak mati. Sing seneng maca selawat ya si ahli selawat. Misalnya seneng maca dalail ya nang ono si maca dalail. Umpama nggih sing seneng maca manaqib misal, ya nang kono biasa sing seneng maca manaqib. Alasane krana demen. Bukan karena sebuah kepentingan hawa nafsu nggih. Wali sing seneng sholat ya nang ngono sing nglakoni apa? Sholat. Tidak meninggalkan sholat. Ning dhewe sing urip sering meninggalkan sholat nggih, aja menah wis mati. Mukane ana wong takon guyon, "Bib, nek wong mati kok nang apa azane kok ora azan subuh hayya ala sholah ditambahi as-sholatu khairum
minan naum kok azan sholat biasa. Ane diazani subuh menurut jenengan cok tangi ora as-sholatu khairum minan naum. Sholat itu lebih baik daripada tidur, kan mati tidur. Asalnya nganggo azan subuh cok tangi kok. Yang tak jawab guyon bae. Aja meneh wong mati diazani tangi nggih, sampean sing urip diazani be turu. Nek diweko kuwi malang kelanter kok. Kiamat ku ana ora gelem apa? Ora gelem tangi. Mugane azane wong mati ora azan apa subuhmu ndak turune kelanteran. Artine kan nek as-sholatu khairun minan naum mayite apa? Tangi nggih. Ngono jenenge sing mati, sing urip di as-sholatu khairun minan naum. Salat itu lebih baik daripada tidur. Sampeyan tidur apa salat? Tidur. Aja meneh sing mati tambah apa? Ngelanter. Karang takone guyon ya dijawab apa? Guyon bae nek di as-sholatu khairun minan naum tambah ngelanter wis sing mati. Malah malaikat mungkar nakir teko sae ra nglilir sae. Dikorok-korok ora apa? Ora tangi bukan ora entuk azane nganggo as-sholatu khairun minan naum. Padahal nek takone entuk ora ya entuk bae tapi kok senane wong sak kampung nggih. Wong ora diazani bentuk, wong ngazani wong mati niku hukume ora wajib nggih. Ana sing ngazani mayite sing dicekel nggih, niku nek sing nyekel ora rasa glundung bre. Ana sing didelehke. Nek sing apik bre, sing apik didelehke aja mayah wong nggih. Mayite delehke sik, disendeke nek dibuka. Nek azan ki apike lirik rengarah jerone mayit. Gara-gara mayite kan ono sing isi timban kae nggih. Sing ngemban anake sampur selesan semaput pendembaran begini. Niku pe pertanyaan azan niku sing nang dhuwur kuburan, apa nang tengah-tengah kuburan berarti timban nggih. Apa didelehke nang isor nek wis didelehke. Ya apike nek wis didelehke ora mayah wong. Gara-gara sing azan melung model Madinah nggih. Karena saya nyekel selesai ini sih ngeloter bae. Hayya 'ala sholat. Semaput sing gopong nggih. Pengin sing praktis bre ora usah diazani, ora pak sholat ora. Nah sing praktis nggih niku contoh saja. Jadi ora bukan sebuah apa wajiban. Kan dhewe sedina diundang hayya 'ala sholat. Cara rantai mono ditarik sehari 5 kali niku karena Allah tahu sampean niku nek kon ngadep Gusti Allah sungkan. Tapi nek kon ngadep atasan sregep, kon ngadep wong ayu sregep, kon ngadep lobi-lobi urusan dunia sregep nggih, maka Allah merantaimu dengan kewajiban. Dan Allah merantaimu ini bukan merantai menuju neraka. Mugane dhewe nek dadi menungso nyawang iki gugu. Betapa manusia itu dipaksa masuk surga, tetapi dengan sukarela masuk ke neraka. Lucu ora isi kepalamu iki. Nek mau pikir-pikir dhewe iki goblok apa pinter? Masuk surga kok dia apa? Paksa. Dengan mlebu neraka kok suka apa? Rela. Tapi nek nang donya kan kewaliane. Mlebu surga dunia ya dengan riang gembira nggih, tapi nek masuk neraka dunia penjara bumi aja digeret nganggo rantai. Karang diundang pisan pindura teko mangkel kan. Biasanya di surat panggilan pertama ora teko, surat kedua ora teko, ketiga ora teko. Parane tarik tek rantai nggih. Lebuke penjara. Ning dhewe karo Gusti Allah kok kewaliane. Mukane Gusti Allah niku niki bahasa majas nggih. Gusti Allah niku gugune karo sampean nggih. Kowe iki prisa menungso mlebu neraka dengan riang gembira, sukarela, mlebu swarga kok harus diapa? Paksa. Tapi kan Gusti Allah niku sing gawe ngerti wis ora apa-apa, tak gaweke apa? Kewajiban. Ajibarab buka min qaumin yusakuna ilal jannah bisalah. Tuhanmu heran masuk surga kok harus
paksa masuk surga kok ditarik dengan rantai. Ketika kita berpikir seperti itu akan muncul rasa malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah yang dimaksud al-haya'u minal iman. Malu itu bagian dari iman. Dudu ngisinan, temu wong isin, temu apa isin, itu penyakit nggih. Haya, malu itu malu kepada Allah ketika kita melakukan sesuatu yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham nggih? Kaya mukano. Karena kampus ki ngerti jenengan ki nek bayar ki mesti sungkan, maka diwajibke bayar. Tetapi kewajiban kita terhadap selain Allah biasanya dewi dimanfaatkan orang. Tapi nek Gusti Allah justru dewi dengan kewajiban kuwi untuk nopo manfaat. Wajib mangan sing halal. Tujuannya yang sampeyan dudu Allah. Wajib nglakoni salat 5 waktu. Ya tujuannya yang sampeyan. Jadi dewi niku kadang heran. Tombol neraka dengan suka rela nggih kudune diwalek sampean. Nek tombol neraka dipaksa-paksa wegah nggih. Tapi nek melakukan perintah Allah dengan sukarela. Nek derajatmu sedikit naik ya karena alasan cinta nggih. Kaya mau para auliya dikire krana cinta, dudu krana rezeki mek gampang, dudu krana mek sugih, dudu krana mek duwe pengaruh, dudu krana mek dadi wong terkenal nggih. Tetapi karena kecintaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tafakur yang nomor 3 nggih, bertafakur tentang agungnya hak Allah dan banyaknya kekurangan kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa min anwa'il lan iku setengah saking pira-pira wernane mikir-mikir. At-tafakkur utawi mikir-mikir fi dunya ing dalem donya wa surati zawali halan rekate ilange donya wa kasrati agdari halan akeh kabutekane donya. Agdar niku butek niku bahasa gaul pite nggih. Akeh kepiteane donya wa asghali halan pira-pira kang nungkulake donya wa husnul tafakkuri utawi bagusé mikir-mikir fidzalika ing dalem mengkono-mengkono rekate ilange donya yusmiru iku buahake apa husnul tafakkur az-zuhda ing zuhud fi dunya ing dalem donya wal tajafa atau wal tajafiya lan renggang anha saking donya wa qillata raghbah lan sithike demen fiha ing dalem donya. Yang keempat, berpikir yang dianjurkan, yang disukai oleh Allah, berpikir tentang cepatnya dunia ini berlalu. Dunia ini berlalu begitu cepat. Mencari wong bahasa tokoh ada masanya, masa ada tokohnya. Makanya wingi sampun kula jelaske nggih Sayyidina sahabat Ibnu Umar niku arane Abdullah, bapakne arane Umar ibnil Khattab. Innahu kana idza arada ayata'ahada qalbah, ketika beliau ini hendak merefresh hatinya, si pusing si opo pengin bening ke hati, pengin ngeplong ke hati nih, cara gampangnya nggih. Yaktil kharbata, beliau mendatangi rumah yang sudah suwung, rumah yang sudah hancur, rumah yang sudah ditinggal penghuninya. Fayadifu ala babiha, lalu ia berdiri di depan pintunya. Fayunadi bisautin hazin, lalu beliau bersuara dengan suara lirih, suara sing ngenes nek cara wong Jawa. Fayaqul, lalu beliau berucap, aina ahluk, di mana penghunimu? Atau jenengan pernah duwe wong tuwa, datangilah rumah pusakamu dulu yang mungkin sekarang sudah menjadi milik orang lain nggih. Dulu kamu bermain di situ, dulu kamu bercengkrama dengan orang tuamu, sekarang sudah berbeda. Mlebu sing nemoni misale ternyata wis tinggoni kakangmu karo mbak yumu nggih melilingi wis seji. Apa kowe prene?
Hanya kayak kok misalnya nggih. Padahal dulu setiap saya masuk rumah selalu ada wajah ceria yang bertanya, sudah makan apa belum? Saiki nyong mlebu omahku dhewe, nyong sing duwe hak waris be dipenteleni, Pak apa kowe? Pak nyolong kok misalnya nggih, Pak nyolong telo kok. Saya dianggap maling di rumahku apa sendiri. Sekarang nggih, padahal dulu wajah-wajah yang sendu, wajah-wajah yang mencintaiku justru bertanya, lewes mangan dulu. Niku begitu cepatnya apa dunia nggih. Niku sebuah contoh saja. Makanya Sayyidina Ibnu Umar niku nek nomboni ati sing pusing kaya ngoten. Lalu kaya kul sumayarji ila nafsih, lalu ia kembali mengintrospeksi dirinya, memandang dirinya sendiri. Fayaqul kullu syai'in halikun illa wajha. Semua akan musnah, semua akan hancur kecuali Allah Subhanahu wa taala. Sahabat sok ora. Makane guyon iki nggih jenengane Pak loro sedulur asli. Loro kuwi kakangmu asli apa kakangmu palsu? Kuwi adimu asli apa adimu palsu? Mengko nek wong tuamu wis mati. Katok mengko, paham nggih? Ora ana sedulur jebul kuwi mau mlebu omahe dhewe pe. Papurane mrene-mrene. Padahal kuwi kakangku dhewe nggih. Padahal kuwi sedulurku dhewe nyempak mlebu omahe pe kaya padahal sing duwe hak aja meneh wis ora duwe hak. Aja meneh rumah itu sudah diwaris, dijual lalu dimiliki orang lain. Engkau berdiri di depan halamannya lalu berkata, "Aina ahluk?" Hai rumah, di mana penghunimu? Di mana wajah ibuku dulu? Di mana wajah ayahku dulu? Saya kira harus ganti wong nyemengit misalnya nggih. Betapa dunia ini cepat. Maka jangan terlalu sedih dengan kesedihan dunia, karena dunia itu ada akhirnya. Jangan terlalu berbangga bahagia dengan gemerlap dunia, karena dunia bukan surga nggih, yakni setiap dunia pasti ada akhirnya. Senang ya bakal berakhir, susah ya bakal berakhir. Nek pengin susah sing ora ono akhire kok nyemplung neraka. Nek pengin seneng sing ora ono akhire kok mlebu apa swarga. Wis duwe pilihan. Tapi nek kon mlebu swarga riyen mangke riyen nggih. Munine mangke riyen wis. Ya bener, nggo ngaji sik nggih. Menang swarga kudu padha melaske nggih, tonga-tonga tok nggih. Ini dipikir tafakur yang dicintai Allah kan ada 5. Yang keempat nggih, tafakur tentang dunia wa sur'ati zawaliha. Makanya cari ba'dul masyayikh, cari ba'dul ulama bahwa dunia ini dicipta agar engkau merindukan kehidupan akhirat nggih. Dunia ini untuk diambil pelajaran. Begini jenengan. Jadi Sayyidina Ibnu Umar ketika beliau merasa sedih, marani wong paling sugih kampung kene. Kula ya sering ngadeg ning pertelon nyawang omah, iki omahku iki omah paling sugih wong kampung kene. Sak kampung kene sing duwe TV pipi tok siji. Sampai wong kampung ning pandelok niku do ngincentik jendilane nggih. Mone sing duwe ngusah mlayu ku jaman biyen pandelok TV itu jarang nginjen-nginjen. Wong sing nyengit niku anake sing duwe TV iki biasane bocah nyengit. Ngono kudu dibolok. Dhewe dikongkoni po kudu apa? Kudu anut kuwi jare sing seneng menjilat kaya ngoten nggih. Amri-amri mek iso entuk ndelok apa? Ndelok TV. Inna dunya lam yukhlaq liyanzura ilaiha. Dunia itu dicipta bukan untuk dipandang. Bal yang zura bihailal akhirah, tetapi dunia dicipta untuk kacamata memandang akhirat. Paham nggih? Dunia niku peralatan, perlengkapan memandang yakin akan ada kehidupan setelah kematian, setelah kehidupan dunia ini. Contohnya jenengan wis tau mangan pelem apa durung? Wis tau apa durung? Urung tau mangan melaske temen kowe nggih. Urip nang donya urung tau mangan apa pelem nggih.
Kemudian pelemnya mau pangan. Isinya pelem ini bahasa Indonesianya apa? Mangga itu bagian dalamnya. Nek bahasa Jawa katok nih, tapi katok mau dimanoni serual. Tulisannya katok bisa makna serual, bisa makna kelihatan nggih. Wis kuwi ora katok kowe. Jadi satu kata bisa berbagai macam terjemah. Isinya mangga ketika engkau kubur di dalam tanah nggih, dia hidup kembali napa mboten? Uripe sebagai pohon durian kok pohon mangga kecuali lagu nggih. Ana sing lagu nandur apa? Hah? Semangka. Bre? Lagune nandur semangka metu pelem apa persis? Tapi umumnya nek sampean nandur pelem, wae pelem napa mboten sama. Menungso-menungso iki ditandur nang kuburan nggih. Dikubur suatu saat. Bahkan sampean isim pelaku pitung jangkah, mereka telah menemui kehidupannya di alam kelanggengan, di alam berikutnya, meninggalkan dunia yang fana. Mukanya nama lain dunia niki kan fana, nggih fana niku hancur, tidak ada yang abadi. Jadi betapa cepat kaya ngopo kehebatan kerajaan Kalinggapura. Saiki puing-puinge piwuh lururaken. Ana kerajaan Sriwijaya. Nggone sing utuh nang kene-kene iki. Ana kerajaan Mojopahit yo nang kene iki. Ana Demak Pintor, ana Mataram, ana Pajang, sampai saiki Indonesia. Dan juga kita tidak mengerti Indonesia ini sampai kapan umurnya nggih. Wong Soviet sing besar bisa bubar, innalillahi. Bahkan ada beberapa informasi nek dunia luar niku pingin Indonesia saurunge 2045 wis innalillahi nggih. Bukan digawe keributan di mana-mana, dia domba Habib karo kiai karo santri, digawe ke partai pirang-pirang partai mesti dia domba antar partai padahal mertua karo mantu nggih. Mon megat anake gara-gara partene apa? Seji nggih, pokoke sak maceme. Ya muga-muga Indonesia ila yaumil qiyamah nggih. Nek jenengan ora ngrekso ya. Nyatane Timor Leste wis memisahkan diri, Papua ingin memisahkan diri. Niku sebuah contoh saja, ada program seperti itu. Ya andaikan Indonesia ganti arah, umpama apes-apes ini terjadi, ya kita akan hidup tetap seperti ini walaupun dengan nama yang berbeda nih, kayak Mojopahit ganti Demak, ganti Pajang ganti Mataram nih, sampai ganti Hindia Belanda sampai Republik Indonesia nih mulai tahun piro? Tahun pinten? Sama Indonesia betul 1945. Terus kalau wong dunia Indonesia dijajah 350 tahun berarti ngapusi ora? Hah? Dijajah 1820 zaman Diponegoro kan romono Indonesia. 1596 misalnya wong Londo. Cornelis de Houtman menginjakkan kaki di Banten kan romono Indonesia. Dia pertama datang di Kesultanan Banten. Portugis pertama datang di Kerajaan Malaka kan rono Indonesia. Kok isone Indonesia dijajah 350 tahun iki prene wong rono kok dia kok dijajah. Kok sing ora ono mikir kok kuwi. Sing bener Indonesia belum tahu dijajah. Sing bener niku tapi nek sekolah ra lulus cok nggih. Kamu rono kok iso nah, kadang yang ditulis belum tentu benar, yang benar belum tentu ditulis nggih. Mungkin gue ngerti-ngerti. Mek katok por dijajah 350 tahun. Padahal nek dicatat 1945 cukup 350 sama dengan piro? Kan merdeka 1945. Oke, wong si Agustus nggih. Dicukup 350 piro sama dengan sampean hitung-hitung 1945 dicukup piro 350 niku 1590
niku Londo tekan tanah Jawa napa dereng? Cari sapa dereng? Jadi wong Londo yang pertama ring Indonesia niku arane Cornelis de Houtman. Niku Pak Dagang menginjakkan kaki di kerajaan Kesultanan Banten 1596. Berarti wayah niku wong Londo tekan Jawa napa dereng? Dereng. Lah kok isone dijajah iki priye? 350 tahun niku asline sekolah niku perlu diganti meneh nggih. Jadi Indonesia niku sing bener sing urung tau dijajah. Awet 1900 pira 45. Nek diserang ya wis tau nggih, tapi selalu apa melawan. Diperangi di zaman Mojopahit diserang karo wong Mongolia. Arane Mengsi karo sapa Gaosing kok utusane Kubilai Khan. Jenderal Mengsi karo Jenderal Gaosing karo Mengsi pokoke kok wis ah. Kuwi zaman apa? Mojopahit 1295 kira tahune. Dadi tandingi karo Ronggolawe jarene nggih. Ronggolawe iki jare arane asli Abdurrahman nggih. Punggawa Mojopahit kan akeh Islam. Kaya Damar Wulan niku dadi bupati nang Palembang setelah menundukkan Menak Jinggo. Nang Palembang arane Aryo Dilah, lalu wong Jawa arane Aryo Damar, berarti arane asli Abdillah nggih. Niku nek sampean siarah Damar Wulan cerita ketoprak kan entuk tugas munduke Blambangan. Karang Menak Jinggo iki duwe wesi kuning, bojone ayu, digendhek jare berarti kan kenteng picoke nggih. Kon nyolong apa jimate Menak Jinggo niku cerita ketoprak nggih. Niku nek pengin siarah ring Aryo Damar atau Aryo Dilah niku ten Palembang karena beliau terakhir jadi penguasa ning Palembang. Wilwatikta niku pun duwe anak arane Sunan Kalijaga Tumenggung Wilwatikta yo para pejabat apa Mojopahit. Lembu Sora niku pecah tondo ning Surabaya sing nugaske Sunan Ampel dadi imam nang Ngampel Dento niku jaman biyen. Dakwah wong-wong biyen niku kaya ngoten, do akeh wong-wong Islam dadi pegawai-pegawai nang Mojopahit. Kemudian sampai zaman Demak, Ratu Kalinyamat gawe kapal khusus menyerang Portugis ning Malaka. Malakane melarikan diri ring timur-timur sehingga Timur Leste menjadi jajahan Portugis nih. Berarti kan ngelawan terus sampai Sultan Agung Mataram ngutus sing aran Koloduta termasuk Tumenggung Baureksa, Pangeran Suminah, Tumenggung Wiroguna nggih diutus untuk menyerang VOC nang Batavia niku 1628 wong Pekalongan sing do melu jihad kuwi zaman Sultan Agung Mataram raja ketiga. Tetap ngelawan nggih terus sampai zaman Mangkubumi. Semuditya Mangkubuwono I sampai anake zaman Hamengkubuwono III Pangeran Diponegoro dan seterusnya dhewe kan kelawan terus urung tahu dijajah dan itu pun rumono apa Indonesia. Berarti ini Pak teori-teori bener-beneran Indonesia ini berupaya dijajah 350 tahun misalnya Pak nganggep Indonesia nggih tetapi belum pernah apa dijajah nggih. Ana sing jujur ya urung dijajah wong Indonesia durung ono. Ane gawe kok tambah mumpet biayane akeh nggih. Nah, justru sing diserang bener niku diserang sekutu setelah 45 sekutu ora trimo Indonesia merdeka nyerang lebih Hasyim Asy'ari ngomongke resolusi apa jihad. Itu pun kejadiannya dari tahun 45 sampai 47 hanya 2 tahun. 2 tahun pun belum dijajah, si perang terus nih sampai dimulai 10 November kuwi. Niku sing perang asli setelah Indonesia ono agresi militer kedua yang dibawa oleh sekutu nggih. Niku ora mau 5 tahun, paling 2,5 tahun atau 3 tahun nggih.
Jadi Indonesia ini negara yang hebat, nenek moyang kita hebat, selalu melawan. Ora kaya Malaysia, Singapura atau Brunei, monggo dijajah monggo, kaya Filipina monggo, tapi kita selalu melawan. Maka satu-satunya negeri yang melawan penjajah itu Indonesia, merdekanya melawan penjajah. Nah Amerika niku Malaysia maksud kula nggih, niku kan karena persemakmuran dhewe karo Inggris. Singapura mendine dhewe kan atas berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala nggih merdeka dhewe, ngumumke dhewe. Niku sejarah begitu cepat berlalu. Presiden wis pirang presiden, paham nggih? Setiap pemilihan presiden selalu lahir harapan baru, padahal sing menang sapa bae sampean tetep buruh nggih. Apa nek sing menang kae yang sampean sugih ya ora. Oh kadang mungsuh-mungsuhan. Intine begitu cepatnya sejarah dunia ini berlalu nggih. Terutama sejarah diri kita sendiri, di samping sejarah negeri kita, sejarah bangsa kita. Ini jenengan guru sing bener Pak nguturi muridé, Indonesia dijajah, tengahnya ditambahi berupaya dijajah selama 350 tahun oleh bangsa-bangsa besar, oleh Mongolia, kemudian oleh Portugis sopo arane Magellan apa sapa Klawen kula, kemudian oleh Belanda Cornelis de Houtman, kemudian oleh Perancis Daendels nggih, kemudian oleh Inggris Raffles niku kan Inggris, kemudian oleh Imamura Jepang sampai sekutu, tetapi mereka semua gagal sehingga kita hidup dengan merdeka. Ini sejarah yang telah melalui berbagai macam sejarah. Dan sejarah di dalam diri kita sendiri, kaya mau jenengan nek wong tuane sing wis mati omahe wis didol utawa diwaris, kalau berdiri di depan rumahmu, aina ahlu. Nah, berpikir seperti ini, tafakkur fi dzalik, berpikir tentang sur'ati zawali dunia, cepatnya pergeseran dunia itu, yusmiru zuhda fid dunia, melahirkan tidak cinta kepada dunia. Panggopo dunya disenengi wong ora abadi. Wal tajafiya anha, menjadikan kita jaga jarak karo dunia, tidak terlalu berharap dengan dunia dan seisinya, tidak terlalu cinta kepada dunia dan seisinya. Dekaplah apa yang kamu cintai di dunia, dan yakinlah seyakin-yakinnya pasti akan tiba saat berpisah nggih. Kalau jenengan nyikep bojone jenengan, atine jenengan berbisik numpak nyikep kowe kenceng kaya ngopo, suatu saat kita harus berpisah. Kowe duwe anak wadok timban aja disayang, suatu saat wis mau kawin karo wong tiba saatnya berpisah. Kowe mesti kowe ngemban anakmu lanang sing mau banggake. Jadi kita tidak bisa menunda saat perpisahan, kita hanya bisa menikmati saat kebersamaan, bisanya hanya menikmati. Bisa sampai mundur perpisahan ketika anakmu mati sik utawa sampean mati sik, nek sampean semoyo engko disekat misalnya, sakit apa mboten? Begitu cepatnya dunia, Pak Opo di arep-arep nemen. Makanya ketika orang sufi, orang bertoreko duit orang panggodonya nggo akhirat. Duwe mobil ya panggo apa? Akhirat. Duwe tanah ombo ya panggo akhirat. Duwe omah sing apik bukan untuk kepentingan duniawi, karena dunia itu hanya cepat berlalu saja. Kadang seolah baru kemarin saya memakai baju OSIS, saya kini weruh bocah nganggo OSIS ki kaya krasa tuwanya, padahal kaya wingi-wingi nyong nganggo klambi apa OSIS nggih, ora sekolah ikut sekolah nggih. Tapi saiki kok nyong kaya nembe wingi aku nganggo klambi SD, saiki kok anakku wis SD ya misal.
Kono biwingi aku nganggo SMA, saiki anakku wis SMA. Kita takoni pengin kawin urung mulai dereng jare. Pengin dengan kene akeh anak wadok nggih. Niku contoh begitu cepatnya dunia ini berlalu. Tapi kadang kalau nyawang anakku SMA, kowe duwe kanca cewek ora lek nang atiku ngono saingan karo iku cok sik wani ya. Nang ati tapi nggih, nang cangkeme karo anake isin nggih. Sampeyan lha cok kok kuwi ora. Emang dunia ini cepat berlalu. Sing paling krasa lho nek sampeyan wis ditinggal wong tuwa. Weruh di sedulur asli, di sedulur palsu dalam tanda apa? Kutip nggih, padahal dulu kita hidup bersama nonton TV bareng niku sendiri pengalaman berkeluarga nggih. Diwe mangan bareng nek bapak mulai nggawa berkat nggih, berkat siji anak papat kuman ndok kabeh. Biyen kan nek berkat niku diteni temenan. Bapak sing walimah nggih. Anak 8 yo ndoke disigar dadi 8 tipis-tipis nggih. Dene wong tuane wis mati, nah. Omahe disigar-sigar kaya karpet nggih. Nek wis temboke dhuwur-dhuwuran temu ora roh-roh. Padahal kuwi kakangku kuwi, paham nggih? Niku contoh sing duwe kakang nggih. Padahal kuwi adikku kuwi. Weruh raiku kuwi wis kaya weruh wong liya. Betapa cepatnya dunia. Dulu yang rupa tempat kami bercengkerama, saiki menjadi tempat kami bercengkeram-cengkeraman ya. Paham ya? Dulu rumah itu tempat kami saling ramah-ramah atau ramah tamah, saiki dadi rumah yang penuh marah-marah. Pan mlebu lho kuwi diusir karo apa njalo waris mo misale nggih. Apa sesuatu sing tidak abadi kok kita nemen-nemen niku Sayyidina Ibnu Umar nek nambani posing lurunggon sing wis ora dihuni menungso. Nek misalnya Pekalongan ya bekas bioskop sing biyen hebat misalnya, apa bekas pabrik sing biyen hebat nggih, apa bekas omahe raja sing biyen berkuasa saiki dadi sesuatu sing tidak berguna. Apa sampean berdiri di depan piramid Mesir nggih, di mana dulu keagungan Firaun dengan sphinxnya, saiki tontonan cilik-cilik. Niku umpama sampean ten Mesir. Niku tafakur yang dicintai Allah. Tafakur tentang cepatnya dunia ini berlalu, akan melahirkan ketidakcintaan kepada dunia, lalu menjaga jarak dari dunia dan tidak terlalu berharap kepada dunia. Niku tafakur yang keempat nggih. Jadi apapun yang kamu dekat di dunia ini jenengan duwe pit antik motompa ono suatu saat akan meninggalkanmu atau engkau ditinggalkannya. Engkau nyekep anakmu yang paling mencintai karo meresapi, suatu saat engkau akan meninggalkannya atau engkau akan ditinggalkannya. Dan kuwi pasti Pak sampean dadi wali, Pak dadi nabi sisan walaupun mustahil nggih. Pak dadi habib sisan, tetap apa yang kamu cintai akan meninggalkanmu atau ditinggalkan atau akan meninggalkan. Karena memang dunia ini berlalu begitu cepat nggih. Niku tafakur yang keempat, melahirkan ora patek demen donya, melahirkan ora patek terlalu berharap dengan dunia nggih, sehingga harapannya mung karo Allah Subhanahu wa taala. Wa min anwa'ihi lan setengah saking pira-pira tuntumane tafakur iku tafakkaru fil akhirat, mikir-mikir ing dalam akhirat, wa baqai lan langgenge akhirat. Maksudnya pripun? Insyaallah pertemuan berikutnya